kerajaan Bromosuto kula pupuran putih ngeten iki wiwit 81. Lho, pas kelahiran kula niku taune. Lah nggih umure saumur sampean. Lah nggih. 81 mulai pupuran putih mlebu dunia wayang kulit niku tahun 95 awal. Nggih, kan gubernuran to? Nggih. Marang. Nggih. Zaman semonten yen teng Ngesti Bedowo nggih blonjo kula Rp500. Rp500 zaman semono. Nggih, melu wayang jog wayang kulit niku diblonjo gur 60.000. Tahun 95. 95 muda. Nggih. Muda melu Pak Joko Edan bidah nepi 100. Terus Nganti 2 tahun. nggih. Dadi man bayangke dadi 200 kuwi sesasi muput kula sesasi bayarane 3 juta. Ya lumayan lho kuwi lumayan. Kula syukuri Mas. Nggih. Mergo bandingannya aja bandingan sing dhuwur iki bandingane karo sing ndek. Nggih, beres. Tur prinsip kula sekecil apapun gaji Anda, pendapatan Anda tetap harus disyukuri. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan ini. Betul, luar biasa. Nah niku Niki saya mutiarane anggere gorong-gorong metu kabeh Pak Degarengi. loh, paling boten kula niku tatahan Ngesti Bedowo sing mumpi sudah kula gareng Ngesti Pandowo almarhum Kinarto Sagdo. Oh. Yang notabene Piyai Wedi Nggih. Klaten. Nggih. Nyatanipun untuk penghormatan kepada Kinarto Sagdo teng Klaten sampun dipun yasakaken patunge Mbah Narto Sagdo. Nggih pengiring-iring sejarah. Nggih. Hei aja kesusu awakmu aja kesusu. Jaluk digaleke patung ya. Kok aku ki ngopo ora? Ayo aku mau ngandani ngiringke aja sok kepengin digaleke patung. Ora. Aku iki tugasku sing akeh. Nggih. Tanggunganku sing pirang-pirang. Nah, harus jangkae lebih ana apa lebih hombo. Nah, betul. Nggih. Kula jenengan rebuk anak sampean nonton ngeten kula nggih semune niku nggih keloro-loro ya apa boleh buat. Kok ngono? Anak kula niku loro karo blas dereng tau utawa upama tau ya mung sepisan pindho nonton kula gareng ngeten iki. Yen anak kula niku karepe ben-bengi yen bapake tanggapan melu kok putra jenengan berpisan pindho kok kira-kira gila karo bapake lho pripun? Ora gila Mas, anakku iki joget iso. Ya, terus nari iso, musik iso, nyanyi yo apik. Ning prinsipku anakku sebisa mungkin satu trap di atas saya. Ora iki seni ora rendah ora nista. Ning apa eleke bercita-cita untuk anaknya lebih tinggi. Artinya apa mau dadi seniman yo trape wis dhuwur kok aku. Taruna wong kula bapa ngono kae. Wah, kurang ajar kuwi. Lho, tembunge kae sekolah ngono, taruna wong kuli bapa. Kira anake wis dhuwur kene. Ora, tegese sak bisa-bisa dikutang iso sak dhuwure bab apa wae ditimbang karo wong tuane ngono lho. Nggih, Mas. Nggih. Mergo ora rugi anggo nderek dalan-dalan ora ketan sithik nyecep ngelmu. Nggih. Wong kula kali panjenengan menika cetosipun nggih saling mengisi, saling belajar. Sak propintenipun kula nggih mesti sinau teng panjenengan. Oh, ternyata di panggung itu seperti itu, ilmunya seperti itu, strateginya seperti itu. Nggih kula sinau saking panjenengan niku. Nggih, yen kepengin delese Mas, sebetulnya kenapa kok ini Jasa Marga dan Adikarya menggelar wayang kulit? Karena di dalam wayang kulit itu jangankan kok ceritanya, peralatannya itu apa ya, nutupi tutur perlambang kanggo urip ana ing alam dunya. Gamelane kuwi Ora gamelan yo kabeh. Berarti ini sahabat aren. Ini gawangan iki ki ana tegese Mas. gawang kelir niki. Nggih. Maknane napa? Urip ning
donya kuwi ginaris hukuming agama lan negara mula aja sembrono. Ya. Leres. Kelir kok rupane putih. Ah sebabnya apa kok kelir rupane putih? Mergo yen diganti kertas koran kowe ora dalan gur maca kok. Ora ngono kuwi. Yo artinya orang bekerja apapun harus konsentrasi, ora kena disambi. Yen kowe mbok ora disambi bakal nemu hal-hal